Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Veterana Anjing. Oke guys, kali ini aku pengen kok mbahna guys. Wis satu kono gimana pasar. Aku membuka sih guys. Aku udah rono sih guys. Mbak kayaknya Mas. Baik Bu. Guys, aku pengen undi-undi. Mas pakai kardus. Berapa Kak? Iku 10.000 Mas dheweke. Gimana Mbak? Yang tahunnya 10.000 pakai iki. Pakai? Nggih, yang 15 campur niki le. Oh iya. Yang 15 campur pakai tahu juga. Guys, 15. Lek unjuk. Ya petak dari bana. Yang satunya Mbak 10.000. Oke. Tahu mawon Mas. Oh, sama. Oke. Yang kedusan 15 guys. Ya. Mas sampean berarti lagi iki nek kerja ning kene to? Baru Mbak. Tak kira nek Belum lepas training. cepu. Biasa cepu ya Mbak. Ya kuwi. Wis Mas. 25. Ya. Bisa jalan ning kono mejo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bisa ning ngene. Pinter tri yang gong. Piye? Jamet. Lah iya, heeh. Lah yang nanti? Kalau ya asing. Titi, HP ku tek ngeblur ae ti. Mangane segone saking ngeblur. Just ya lah aku semua nih ti. Semua nih ti aku. Pergantian iki wis sumu. Ngantulit. Siapa? Guyu. Dia kenapa itu? Aku nyamuk lah juga digosong. Lah iya. Kula tempe pangan Ti ngawur cah iki. Nggone mbana. Maaf sama urat. Sama urat yo. Ora, tutupan kabeh kok Sama ora mangan kantang. Lah, Enak sih yo. enak ae yo. Aku seneng ae. Enak kok. Tak goyang besok. Kono wis. Akeh iki ning. Repot wis tuwa. Mang dulure bareng tak sido rene ya. Anu tadi Jamur. ora teng kok iso. Tapi tak omongi nganu iki lek. Ora oleh rene, Nduk. Oleh tapi dimbahi. Diumbahi mang jere. Oh, nek kono. Enggak kok iso. Nyongko bale. Tak omongi wong ape mulai engko aku ngene, Mbak. Elek. Iya, Pak. Saiki loro ki lho. Guys. Isa. Titik ya, taruh titik ya. Lek. Wis apa-apa enek iki. Duh, sing ngatemi mang gak go HP to, Lek. Mari ki enek hani ki enek, Lek. Gak enek. Nek kon nyeluk. Hani nang omah apa ora kok Takon nyeluk rene ngono. Iya, sik iya Lek ya. Terus riwah pokoknya. Untonge gedi Jawa. Lek kemi iki jenenge. Terus sampai ning pasing to, Pak. Makan tok kabeh no. Dene kene mekene bahasa nanti limo.
Apa? Bilane mesti ke pringkel ya. Mbak Sone 5 ketak 5 puluh. Orang kok makan, Dok. Kak, Mbak. Kata kok terus Ki aku. Oh iya. Iki rapi lek. Rapi telung. Lah kok iki apik ngono. Han. Hani. Aku mbak wedeni kucing terus Ya Allah Gusti, ya Allah no. Sakit jangan amit-amit sakit jangan amit-amit deh. Kok iso aku ki wedi. Kucing kalau meong ya lek ya. No, enak tak? Ini anu Deni. Mbak Deni. Masa? No. Tuku hani ora nganu es ya. Apa? Aku kok ngorong Wes cocok ki karek budal traweh. Wis dhewe lah dilonje ya. Wis. Apaan lek? Lambine anyar apa piye lek? Anyar ah. Lambine. Anyar pada sono. Pantes menyala. 10 kilo. Oh ya, cocok ya. Ya, buka wala. Ada apa? Bagian otak-otak. Tinggal udaan. Walah dikan brai berarti. 11. Ya, Yes. Mbak Demi lambine anyar. Menyala. Ya ayo. Ini apa boleh ini? On telu. Kurang ya 10 kilo. Sendoke. Teko. Ya, sampai petang warung. Itu gede orang gowo. Cilik kampang kira apa-apa ki sakit rami. Rupane komul ki. Amane kok ngambil ngono kuwi ya. Amat Lagi sampai vaksin. Biasanya ada di bacilan. Loro kuwi direpet di anak tawong di karena kamu Ning jaba mbek kontel. wal muslimat minal mu'minin wal mu'minat khususan wa summa ila arwahim Gimana karo ma'murah summa ila arwahim basinten summa ila arwahim basamirah summa ila ya Tuhan nafsul mutmainnah urji ala rabbiki radiyatan mardiyah wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati Allahumma anzil bika bi rahmatika al-amin wal bahjata wal roha wal khayna wal nusur min yawmina hadal yawmul basulasir innaka malikul rabbun ghafur Allahumma rahman nawwara qadaruna wa tafsir rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma ajirna min an-nar wa min azabina wa min kulli amalin yuqarribuna ila nar wa adkhilna jannata ma'al abrar bi rahmatika ya aziz ya ghafar Allahumma subhanallah la ilaha illallah rahmatan wal barakatan wal karamatan wa syafa'atan nabi wa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma inna nas'aluka salamatan tubuh wa afiyatan bil jasad wa ziyadatan bil ilmi wa barakatan fil jahli wa taubatan kita padangi. Nek ngene kan ketok. Mbok Yem, nek pengen sampean ora? Iya. Ini kembang-kembang. Sorene salane Tri. Iya. Ya, Mbah. Iki lho sendale sandung. Iya. Mbah, sing iki. Iki belas. Karo men rawangi iki. Mbah, tak batreni, Mbah. Iya.
Aku ibu sebab baterai. Aku semuan mu. Ya, ini baik tuh deh. Ini di pasaran gini. Biasanya neng kene kan enak tak kene ya, Bah. Engko speaker belum kasih. Ini mergawe. Iki salone gorene kae. Gorene kabeh. Segeralah Sandalku ndi? Cek enek sing rusak apa ora, Lek? Apa? Sing rusak enek ora, Lek? Aku nggak sapu mie kayak nanti deh. Terima kasih, Tri. Rondong Tri. Sapu. Hijau. Ada apa hijau? Wes perang. Ini coba nasi ya, coba nih. Doni pemek kakak. Aku gamek lah, sa. Iki nek irisane kepel lagi ganti lo tak kondone. Tak